Aja mekangkang suwek. Tutupi. Loh. Mikir. Aku gething aku. Kowe gletak pisan kowe mikir mlebu lho. Parah, aku mau. Mas, iki piye Mas? Apa nekke gorene? Orang gila nih wong. Ayo, tak garete tak dudute gorene. Ora ndang kek ndang to. Ndang tak dudute. Alah. Is. Gondo Mas. Kowe apal rada ambune iki apa? Wah, bareng ketok jegendol ngono bojoku senyum-senyum. Kok kaya aku tahu tepung ya. Alah abrakan yo ngono ketokmu. Ayo ngletak sik. Sik mledek. Caogle. Ora ning kono kuwi. Apa kok kleru? Mike iki lho sing nakal. Kek kene malah nusul kancane. Iki pengen jagongan, tokno wae. Alah ya ora gebak siji meni cilik ngono mesti. Ayo sarake kene. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok mucur ngalor lho, Mas. Anjenggele. Ajenggele. Oh, ngangge tengil to, Pak? Nggih. Ajenggele. Tengil pisan. Ajenggele terus tengil. Ajenggele terus tengil. Sing tengil ki apane? Lah sing tengil ki apane? Ya ndase. Lah ya sirahe to. Lah ya kene iki ya nek sirahe. Sirah apa? Ajenggele. Bali maneh. Kandom kandori yalah kandom. Manuke apa? Manuk emprit. Pencokan neng miting sawit. Jamin slok, aja menclok. Menclokan neng miting sawit. Caoklet. Saya ini ngletak pindho. Mas, mbok ngletake mujure rono genti to, Mas? Mujur ngetan genti nek ngono kan jelehi. Angel men. Lho kok miring. Gone miring. Rada mundur, rada rene. Wis kene. Miring ngiwa. Badalah. Apa? Wah, sandale mbae bar disul. Bapake jagong, Mas. Bapake jagonge ngetono. Kaya ning hik wae lho, Mas. Ora sampean ki kok merdeka men, Mas. Merdeka. Lumbuh ki lah kok ngene to. Kok kaya jajan nang hik wae. Iya, Mas. Lah bareng aku ngene iki lho tungkakmu meletek-meletek lho, Mas. Dadi Wong desa, Mas. Ajengelek. ya urung direngke kok. Barang ngono miring karo jenggelek ra apa-apa. Ajengelek. Alah, kaya rekoso men. Baling letak. Alah. Paling gletak. Ya Allah nyambut gawe nek penake kaya ngene. Wis, Mas. Ajengelek. Bali maneh kandom kondori ya kandom manuke apa ya make manuk jalak mencokan piting salak ya mencak aja mencak mencane piting salak caoklet
bebarengan. Lah karepmu? Tegese iki ben iso lumaku bareng kan ya kerjasama. Karepmu piye? Nah aku sayane kan wis ngletak ping 3. Lah terus? Ayo genti kowe ngletak to, Dik. Kowe bae. Imbang-imbang. Kowe bae to. Kowe bae to. Mas. Indri ngletak. Oh alah. Piye Mas? Aduh, ndasku Mas. Ngletak yo nang kene. Aku pilih nang kene kok Mas. Indri ngletak. Ya terus. Jenggelek. Jenggelek ngletak meneh. Asem. Jenggelek. Lar tak kon tengi-tengi gak apa ya enek kaya ngono. Wah genti dires. Baleni kowe genti kene. Nang. Cau gletak sik. Ae. Jenggelek. Bali gletak. Ya. Miring nengen. Nengen. Bablas murap. Aduh. Ya, terus. Tengil. Tengil. Karo brangkang. Hah? Brangkang rene. Lah kok iki. Sambi melet. Iya, gila nih. Piye Mas? Lah nek persis ngene. Urung uyo. Uyo kok setamu kaya ngono to Mas? Kiri anyang-anyangen kok. Sida apa ora? Jenggelek. Jenggelek. Urung adeg jenggeleke sithik wae. Jenggelek. Angele 75 wae. Jenggelek. Bali maneh. Apa iki? Keyang Mas. Kentil. Alah kentil. Keong. Keyang Mas. Kentil keong. Kok keyang bae? Keong bae. Ayo kena. Limonasi karane ayo bangun negarane. Aku sing sugih, Aku sing melarat. aku sing sugih. Aku sing melarat. Yen aku sugih, Aku melarat. aku sugih. Aku melarat. Kowe sugih. Aku melarat. Ngarsa Gusti kuwi padha. Aku sing waras Mas. Aku edan. Aku sing waras. Aku edan. Yen aku waras, Aku edan. aku sing waras Mas. Kowe yo edan. Nah, terus. Ibon. Aku pinter, Kudu. aku pinter. Kowe sing goblok. Aku pinter, Aku goblok. aku sing pinter. Aku goblok. Terus. Kowe pinter. Aku goblok. Yen aku pinter kowe sing dadi donya iki komplit Mas. Komplit. Enek awan ya enek bengi. Ya enek geyong ya enek kentil. Kentil. Dadi enek wong sugih ya enek wong Melarat. dadi enek wong waras, dadi enek wong Edan. dadi enek wong pinter, dadi enek wong Goblok. dadi nek irunge mancung Pesek. Ora kok aku tiba bosok toh.